samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen teleng ing kalbu pambukaning marana karlen saking liyep layap ing aluyup pindha pesating sumbena sumoso ping rasa jati ong datan ngawuso manjing wonten gubet sanggar sangarup nana gandaka capa nalika semanten wadya bala kurawa sayu-ayunan kalian kula Rabagong sumawana nenggih Sanganoman. Kaparanggul mungging ayuda kemampak bawatnya bentar bawatnya bentar ngong kebabangnya mungging aloko ngong iladalah iki Bagong mancen wis diantepi tenan gone bakal wani karo Kurawa. Ketitik mapake kridaning para sata Kurawa. Bagong yen kowe isih kena tak iman, isih kena tak jum sarana aris uripmu isih kepara dawa, mundura. Bapakmu wenehna karo aku tak boyong ning negara Ngastina. Masalah kuwi mboyong karo bapak ora masalah, pate sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Tak basan ana ya gelut, ora ya gelut. Wis pokoke nang kene iki anane mung sengkuni karo Bagong, ora ana pangkat, ora ana derajat. Kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa, sing tak wedeni amamu. Hah? Apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa iki nang ndi-ndi nek perang mesti kalah. Wis to, nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo ana kawan Kurawa menang karo Pandhawa ki ra ana. Nek ana dalang ngrakoke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Ayo muni yo. Aku wis ngerti kertune Kurawa. Dadi aku ra wedi nek kon mungsuh para sata Kurawa. Yen ngono kowe wani mungsuh Kurawa, sing tak wedeni apamu? Hm? Kowe burimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu. Sing tak wedeni apamu? Kowe ora ngematke wa. Iki lho. Aku nggawa ledhek munyuk. Lho, ledhek munyuk. Iki ngertep ora? Anoman ya Senggana, ya Rama Ndayapati, ya Mayangkara, ya Maruti, ya Tumija. Sanes. Mboten mawi Tumija. Ora ngaku wae mboten. Iki jagoku iki. Tau tate mbedah negara Ngalengka Ijen. Ngalengka diobong Dasamuka Keplayu. Prajurit buta pirang-pirang diremok karo Anoman. Aku tak takon karo kowe, tau apa Kurawa mbedah negara? Tau apa? Lakone apa aku tak takon? Urung tau, iki Ijen tau ya, Man. Sampunate. Kondang Gembong Mangliawan. Lho. Utawa Anoman dari gua hantu, ya Man ya? Iya. Kula menika saking Cibuk Cangkiran. Wis to meneng, bae kok tak gawe lakon e. Oh, nggih, nggih. Anoman dari gua hantu. Hah? Ora ketap-ketip nih. Ayo dicoba ya. Surtayu mungsu Anoman, jagoku mungsu jagomu, botoe gelut lo boto. Aku ora gelut tak. Aku terima ora gelut sing baku aku mung nantangke karo kowe. Mundur, dicoba.
jagoku kalah karo Surtayu, Raden Anoman kalah karo Raden Surtayu, bleh. Kleti dhewe. Inggih. Kula terus minggah kula Bagong Padi kula trajang. Ayo didokke jagone. Kowe mundur aku mundur. Ayo ditata ya ya ya. Mbut ora. Eh satu-satu. Moh. Ora wani ngene. Canggleleng tengok dhuwur, Mas. Kene lungguh dhuwur kene ora nang ngisor. Malang kerik. Inggih. Kuwi kesur tayu maju di atas raine dis. Inggih. Ayo gek minggat kowe. Iya iya. Patih kok diingat-ingatke ra. Apa iki ngengaran Anoman? Iya, nyuwun pangapunten, lakar kaleresan mekaten Gusti Patih. Dicoba kekuatanmu apa pancen isih padha duk nalika kowe isih enom. Pancen aku krungu kondangmu ning durung ngerti kasunyatanmu. Ayo kalahno anake Patih senggone para Sata Kurawa mlai badhe jajal kula sumanggaken Surtayu aja kaya bocah cilik aja meneng wae. Ih tandang ana Anoman ora minggat pecah silamu para maju legane atiku Raden Surtayu. Sah pamer. Mbak jebol dadah wak wah mati hut wak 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 wak
dadah Manoman. Nopo nginjem cangkemmu kok iso cuwis kula niku munyuk iki lho munyuk menika menawi nesu ngenten menika ucarane piye kok iso apik ngono cangkeme janipun gampang gampang piye ilate ditekuk mendhuwur. Inggih, tekune. Inggih. Terus sebul. Ngono kuwi. Inggih. Kaya kowe kuwi. Inggih. Lho. Kok malah singset? Kuwi nyebul rada seru. Tekuk mendhuwur nyebul. Raisa eman pengen sakit jane nek upama munyuke ketok akeh kula mesti gila kabeh tegesipun kabeh aku iso mbeker kowe iso mbeker kula mesti bubar nek duwe aji-aji mbok dinehi mengke sampeyan jijik ora wis purun gelem mangap waduh ada kapake menika daya kekuatan supaya iso mbeger kaya munyuk. Mangap. Wis dilek. Rada angel iki, Man. Dilek. Sanika disipun sebul. Wah! Ha iki. Rada abot iki ya. Ngapae kei? Men munyuke telu. Saya rame. Mangap. Wah. Mau Anoman ora ngono kok. Iki syarat. Gawes. Mangap. Waduh.
kaya ditabuk e kon. Aku dadi kelingan sing ora-ora iki. Lek ngulu kaya angil kae ya. Eh sebul. Nah, ayo terus. Rono kabeh. Mun aku ora muni jebonganmu. Aduh. Kenapa balik ke sithik? Maaf. Kuwi ya pembalasan. Ayo ya kok. Udu tai. Eh jadi lek. Wah oke iki ora apa-apa. Oke ta ora apa-apa aja di ngono iki. Pokoke tabuk lho. Direk. Piye? Dono kabeh. Malah iki aku semua dijaluk lho. Oh, cedil ora. Sithik, emah. Ngendak ora iso bekel. Waduh, edan. Dan mencolot barang. Ngapa ya cangkem dingake? Lah tuku sempritane ndi? Hah? Lah tuku sempritane ndi? Iki ora sempritan ya ning iki pancen ajine anoman dikake aku. Oh. Carane, maaf. Kurang ngombo cangkeme ming cilik. Komen kaya cecak. Ming sithik kok. Nek oke ya mbeker sithik mung cedhik, cedhik. Anu genine ora nyambung. Businé ngupil. Ngupil jenggol mlecet ya ora. Ora muni. Wah. Cilaka. Ayo, amo sira mlecet, jaya mlecet. Ben padha. Canda ora we. Kok mlayu ngopo Ndara Gedrung Gati? Aku wegan nek muncul kowe. Heh, aku mau nek muncul kowe. Nek ku tekan kalang kademel wis tak liwangi mlipil-mlipil. Heh, wis tak liwangi mlipil-mlipil. Aja nganti ketemu Anoman tak liwangi metu calean. Oh. Nanti ketemu Gendluwo. Gendruwo kalau bojone slimbit. Bojone gendruwo iki peri. Kok cetok ere. Tenan yakin jumbah aku lah gojek sik lho. Aku aja nganti ketemu Anoman, lek mlipil-mlipil metu calean nganti diudani gendruwo sing slimbit kalau bojone jenenge ayo ayo ayo. Kuntilanak. Wah. Dipleset ke anaknya kulo sani ini gelutnya musuh kulo aku mau nih gelut musuh kowe kudu gelem orang gelem tak ajar
Apolo neng ini. Oh, ketel paksa iya ku. Ya, ya. Di pandanganku jeblok jadamu. Waduh. Ya. Iso ngalake Petro, bumi langit tangkep. Ya. Matek dene aku. Ya. Modal we. Modal we. Remuk we. Remuk piye isih ngadeg ini kok remuk. Gowo gaman. Kowe kok ambuh to, Lur? Ha jenenge anake Semar kok ora ambuh kira ya ngisini-sini to. Golek gaman. Oke, tunggu sini. Bacok cilahmu dibakno. Pucakaku Kiai Bendho. Iya, iya. Tau tak nggo nyolong kambil ping telu lakunangan. Iya. Enok cilah apa to kuwi? Cilah tenan. Apa kecik ketel? Ora ngerti. Gelaji silahmu tiba no rapa kalau di modal gue ketiban Kiai Cenco apa? Kiai Cenco modal semplot silahmu dia tiban cedok ya pusat kamu aneh-aneh apa aneh-aneh aku pucat kamu aneh gila tumbak oke kancane gelis oke kancane iki cedok. Oh, tahun ku materi tukang ping babat. Ya. Edan apa-apa. Tukang rasalah barang kok dipateke. Hubungane to apa wayang kok karo tukang? Tapuk Kiai Dai Matu. Sandal candal jepit iki lho jupuk ning masjid. Oh. Mulane nek do ilang iki kowe kuwi ya sing nyolong. Mate Edan. Petelo. Pripun? Aku izin. Apa? Aku izin. Wilang bebarang. Pangilan pati ngestina ya dulmo gati pelangane pocot-cotot kula ning nganti kala-kala Petelo wilang bebarang. Ayo. Diplecani piyai petalangan cemene akeh ning nganti aku kala-kala kowe wilang izin mulai nang negara ngajir. Mati lho Pak. Anoman pancen ampuh tenan mboten ping klebuane dungeng ning pancen kasunyatan. Mati lho Man. Anoman pancen digdoyok. Mboten ping disebuten dungeng ning jebul Anoman prigeli ora jamak-jamak kula nglepas kito mbak pirang-pirang saut buang. Anoman ngamuk mereh-mereh kula dibantingi ngalor kidul ngetan kulon. Pecah kula Man Anoman ngamuk. Napa ya Man? Ya, nibani wong tua. Upa mau duaku wis sirna margolayu. Gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cingcalah Man. Niku pancen hukumane cicing gawe ulik. Kok isa ngono? Sampeyan nek nyambut gawe nyambut gawe. Ora nyambut gawe kok kulang duwel, kulang duwel. Kulang isol, kulang isol. Kok kowe ngerti? Ngerti wae ya ngono. Lah yo laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke. Nek aja ngomong-omong niku kali laine lho. Aku rak ya omong-omongan. Ming lambene ora ketok. Kok kulang ngicol, kulang ngicol. Tak kira lanang e. Lho. Tak kira wela, paman cengkul saiki tepungane walok. Warok cengkulmu mlocot.
bedok warok. Dewoen. Dewoen. Walok. Wong lagi main ketoprak kok dijak pikul. Ayo ben wong senengane dhewe-dhewe kok. Mbak Gong kok iso mbeker. Iki lek ora mlayu. Sikil kok abote ra jamak-jamak. Mrene. Ngapa? Duduk. Duduk kok duduk. Piye, nyata to Anoman Gleleng? Kurawa bubar mawut. Iya. Ngaku kalah ora? Dursasana urung maju. Dursasana maju kalah karo Anoman. Ora sangayel. Pak cuplek mripatmu kowe. Ora kejem-kejem to, Gong. Kejem wae mungsuh ora kejem. Iya. Ora cuwat-cuwat ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikai kekuatane Anoman nganti kowe ngeyel ora gelem ngejak bali Kurawa. Aku iso ngamuk. Nek ming sak Anomane wae nek ngamuk dadi girayo. Apa? Truk. Hmm. Kethek sing gedhe jenenge wa gorila. Wah, aku kleru gila lo. Omong kleru. Gorila, ayo, untuk gila lo. Gorila, kok remet jadi kelalar awakmu. Iya, wes. Hah? Ngejak gogo. Ya wes, aku tak bali. Es, sampai naik dhewe mulai. Kena mulai. Ning ana aturane. Aturane apa? Kau nak tahu undang Pati Sengkuni kau semaur dalam Pak Guru nah ya. Kau ini raitan lho dan aku ke Pati weh lah malah marang krik mati. Iya orang Pak teratap aku orang marang krik lah jadi wong menangan ya pajak. Kau nak tak timbali nak orang muni dalam Pak Guru keprok watu sirahmu. Iya. Ya, senggune dalem Pak Guru ngene ya. Jan izin aku. Aku ki izin, Gong. Ora usah izin. Antel mencelat kowe. Iya. Senggune. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Li? Pak Guru kelas 3 lho kurang munggah ping pira mboten munggah ping 6 apa sebabe ra munggah ngincen roke Bu Guru kurang ajar ya murid kok senengane ngincen roke Bu Guru rak di PP Pak Guru. Oh, kita apa sengkuni? Kita jepitane. Sengkuni? Dalam Pak Guru. Iso nyanyi? Saget Pak Guru. Kesenengane lagune sapa? Roma Irama. Sapa? Roma Irama. Coba nyanyi lagune Roma Irama. Sekok ini tekan kono rombongan kula wong-wong gre mantul lak buantem bataku siramu. Lagune napa? Sakaremu sing tak apalke. Piano. Ya ape kuwi aku. Ding dong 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 ding. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Du sel mi Pak Guru hafal. Hus kurang ajar.
Kalau Pak Guru kok sembrono. Ayo mlaku rono karo nyanyi Dijo-jo-jo-jo-jo-mi Pak Guru. Yang ini ya apa namanya? Karo joget. Dijo-jo-jo-jo-mi Pak Guru. Yang ini apa namanya? Wong gure mantuk bantem we. Beri pelajaran baru. Memang kau muridku yang nomor satu. Yang ku sayangi selama hidupku. Dik Pate main-main. Dik Pate menipun. Sama ini ku pantai loh. Kalau tadi omongannya kayak ngono, nyanyi-nyanyi terus dan gue anggap aku raisin loh. Kalau niku konco sampean, ada atau sekarang harus nonton karang kacuman niku. Orang kok kalau niku nyawa pakai dan gue sampean niku di pesan ibu ayah kayak kok piano, piano, piano. Piano, main-main, piano, tepate. Orang isin-isin gitu. Sama niku mati, pangkatnya dua atau negara ngerti no. Lalu tadi nyanyi-nyanyi, nyanyi-nyanyi, sakar PDB. Bermain diri Tepat ya ampun kaya ngoten. Loh lagi berarti vokal kawan ini poro-poro kawan. Piano main. Bermain diri dengan piano. Bermain di ini dengan piano. Ding dada ding dada ding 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 ding. Waduh kibote Yamaha. Iya. Hei sama ini wong tuh nopo bocah gerangan gerangan kalau tekan ini mergomelu sampe ano piona piano piona piano kalau ini diloknya wong oke ini ngantisin. Oh sampai naik dewe ora. Piano main-main. Coba dulu kok melu-melu orang ngerti ke dodo selain perkara kok melu-melu. Yang ini apa namanya? Dosa-dosa sami. Panjen Petro pono kawan sak karepe dhewe. Piano. Main-main piano. Wah, keparat. Canda tadi wonder fun. Petro joget kok edan sikil dun calon calke sarwo joget ki ora ana aturane sampean mriki butuh napa nglabrak kowe nyo lho ngopo iki lho ora takon to sampean mriki butuh napa nglabrak kowe nyo wong kendel niku enten iki mangane teko olu opo olu antem pisan dies klekar malah ngisini-sini. Sing penting gelem niku sing dadi nyatane, nyo. Mangantem. Wedi marep tak mungkur, nyo. Nggon mburi ya kena. Nggon dodho milih ya kena, nyo. Lho niku wong bebas kok. Kulo ora tau omong, ora tau nggojek, ora tau guyu ning sing penting tandange. Mane guyu ning cantil pisan modar, ra isin. Ya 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 celekit suaramu. Nyo, ayo. Mburi kok piye, nyo?
Iya, iya, aku yang wani nama yang kaya ngurah. Ayo, ayo. Ampuri kok beda, ayo. Lu kok main gelis ya, buen. Kaya ulang ini gini, dimati. Muri kok beda, ayo. Lu, dodo kok, ayo. Ngono lho, ayo, ini ayo. Ayo, ayo. Ampuri kok beda, ayo. Kaya kula niku lho sing dimaksud nanya. Lho iki ya ya nya ya. Santai wae. Ayo areng apa? Mburi wae piye nya? Mburi ya mburi nya. Ah isih. Ayo, tet ayo. Ngantem mau diarteni anakku. Yo, lur yo. Ayo. Mengkari manut. Supaya ora kesel awake, sapa sing kuat diantem ora tiba niku sing menang. Oke, ya. Yo, mangantem, ora tiba menang. Yo. Hot. Yo. Tetep ngajek menang aku. Urung aku lu untuk antem kok. Yo. Siap, siap. As. Ayo. Ayo. Yo. Oh rame ngati-hati lho cero ngati kuatir aja ngati tiba ora oh gentenan hup pasang kuda-kuda ya woi ora apa-apa wah ampun tenan ayo gentenan pasang kuda-kuda oh ngosek-ngosek barang omen mumet deh ini jenenge gelut tenan ngenten iki ayo orang-orang sing menang orang-orang sing kalah pokoknya yo pasang kuda-kuda yo lho kok saya lirik gak kesel lah yo ojo timpet lho ora iki ora apa-apa kok iki iki men kaya dalane kok mubeng to iki jujur wong ya nya wo ora to yo kowe wis luput ngono kok kowe lah iso cengel le padake cengel iki lho yo awas ngati-ati toto pasang kuda-kuda kuyo tegel mentok ya gong iki rak palu nggo nutuki aspal to ben modar mbok men salah ora lha lah kok wis ngelekar wonge kayane mau gayeng banget iki gelut pandang wis tiba pasang kuda-kuda mutar kowe kalah kowe terus golek luweh mudar ya ben trembelane nak mereka ayar nguka dosa soro malah kesel jomboyo kakang perembantu no mami gil debate mami gil babi ambak panalingan hormat jaring ratri
beneng gak jangkani roka pisanan. Ong-ong haneng perang Bratayuda. Ong ayo nanti sing seneng Anoman. Aja pikir Bengawan Durna kalah karo Senggono, kalah karo Anoman. Yen pancen Anoman bisa nadai kekuatane Kyai Cunda Manik, aku meguru karo Anoman. Aku meguru karo Senggono. Nuwun sewu Pramban. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya menika menawi nuruti dhateng mubal babaling nafsu, mangke mboten prayoga kedadosanipun. Kula aturi nyarungaken pusaka Kyai Cunda Manik menika mboten pantes dipun ginakaken menawi namung mengsah anak-anak kula. Lah sepira to kekuwataning anak-anak kula? Mongko Cunda Manik niku pusaka kadewatan. Bisa ditamakke lan gedhe dayane nek sik ditamani niku sak traju sak bobot karo kekuwataning Cunda Manik. Lah ing atase mungsu anak-anak kula kok sampean ngetokke Cunda Manik niku pripun to Pramban? Ampun kaya ngoten. Kula aturi ginakaken sipating Brahmana tanduk aris ulat manis sing cipta demen tetulung ngado penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Tetulung marang sak padaning urip niku sipating pendhita. Lah kok dadi sampean malah Brahmana kok mumbar marang mubal babaling nepsu? Mboten iso meper marang kamurkan sampeyan. Iki mboten sae kedadosanipun Pramban. Monggo dipun sarungaken. Badhe wonten atur ing kunjuk ngarsa paduka Pramban Durna ing Sukalima. Pandhita kang kinarya wangsit. Pindha kumbang hang ajaping tawang susuh angin. Susuh angin ngendi nggone? Kentas malu gimbal manyar-manyar duduk neng dungkul wana dati ala salah dati wana karepmu biye Semar kau mau matur karep aku yang tuh bakal wana atur yang mbok atur lagi marang Bengawan Durna biar matur apa? Sejatosipun kula menika ya bingung sopo-sopo kepingin kedunungan Semar sopo-sopo kepingin boyong Semar ngilai woyo rasa kula nek nganti kula nemtokke karo sewiji-wiji mongko mengke dikinten mboten adil menika mboten prayogi. Mula sareng kula manekung ngersanipun Gusti Mahanasa tumunten dewa paling wengan dhateng kula sinten kemawon saged boyong dhateng Semar watun saged ngaturaken Sekar Pudhak Tunjung Seta. Wujudipun Sekar Pudhak Tunjung Seta menika dipunaturaken Semar. Piyayi menika ajeng kula omong slamenipun gesang Pramban. Tan Samar pamoring sukma. Sinukmaya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking. Terus walu gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi ala salah dadi wana ya to Semar yen to pancen kuwi dadi penjalukmu aku ora bakal wegah sarta aku ora bakal mundur kelawan apa yang dadi pamotahmu ya kuwi rubo pepanggil mau ucapake Sekar Pundhak Tunjung Seta tumrap Bengawan Durna yen kuwi kena disebutake cetha ana tukule ning jagat raya mula dina semengko aku njaluk pamit. Aku tak ngupaya menyang di dunia Sekar Pudhak Tunjung Seta. Ya wis kelakon nggonku. Entuk wujuding Sekar Pudhak Tunjung Seta aturake marang Semar Badranaya. Kowe aja cidra ngupaya, kowe tak boyo marang negara Ngastina. Nek sampeyan sing iso ngaturake, kula nderek sampeyan Pramban. Ya Badranaya. Iwang Agung. Muga ngayumana marang Projing Poncowati sak isine. Gadhanging pun ngakang Yai Lesmono. Wonten timbalan ing dawuh menapa Koko Prabu miji dhateng wiswanipun ingkang rayipun Lesmana. Mono prayoga nunggulira ngadhep ngarsanipun Kakang. Sampun mboten kirang prayoga anggen kula ngabiyantu ngrasa paduka Gusti kula ingkang sinuwun.
mu ki parang ingkang rayi ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya Yayi Sun Tompo. Akarya Bumbung tiasing sun ora liwat pangestuning sun tampanono. Kula pundingga jimat paribih dayanana ing kasantosan diweji. Apa dene sira Yayi Gunawan prayogak nunggoni rong adep kawula nom. Sampun mboten kirang mriki wiswanipun ingkang rayipun Gunawan. Namung parang kula ngaturaken sembah. Sumangga ing pangabekti kula kunjuk Kanjeng Koko Prabu. Iya. Yayi Gunawan Suntom karya Bumbung tiasing sun ora liwat pangestuning sun tampanono. Apa ninggo jimat paribih dayana ning kasantosan. Apa dene sira Yayi Narpati Sugriwa. Prayogakno nggone rong adep kula nutun. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayi ing Guwa Kiskendha. Kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diweji. Iya. Yayi Narpati Suntompo akarya Bumbung tiasing sun ora liwat pangestuning sun tampanono. Kula pundingga jimat paribih dayanana ing kasantosan. Kadang ing sun kabeh wae Lesmana Gunawan apa dene Yayi Narpati apa to sababe dene pun kakang tansah katon renguh pasuryaning pun kakang pangrasaning pun kakang nadyan lungguh dampar negoring Pancawati wau dendonya Krawati nanging krasa gotang sawise negara Pancawati tinilar dening kakang Semar Badranaya saat majane mbuh menyang endi puruke persasat pangrasaning Rama Wijaya negara kaya wis koncatan yoni negara kaya wis koncatan memanik ing jagat ya kuwi ingkang winastan kakang Semar Badranaya mula tumulipun kakang dawuh kelawan senggono ingkang wigati upaya menyang endi dununging kakang Semar wonten sawise ketemu senggono sundhawuh supaya amboyongi marang kakang Semar bali marang negara ing Pancawati dadi songsong pepayung ing para kawula sak negara ing Pancawati aja nganti pisan-pisan kadangku padha nyawang kelawan kakang Semar mono mamung derajate ngaceplik drajating Panakawan drajating Batur nanging sayektine pangijawantaing Sang Hyang Bathara Ismaya sapa ingkang cecaketan kelawan kakang Semar ingkang lali dadi eling ingkang luput dadi bener ingkang rumangsa dosa temah nalungsa minta aksama ingkang mengkono kekuataning kakang Semar gedhe tumraping negara ing Pancawati mula kang sangga kuwi Dimas yen to nganti senggono bali marang Projing Pancawati ora bareng kelawan sawaning kakang Semar kaya-kaya saka pangrasaning pun kakang negara Pancawati kaya amung ngenteni sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar kaya wis purna darmaning negara ing Pancawati Yayi Narpati Yayi Gunawan apa dene Yayi Lesmana langlang yang triya mangu mangunggung ganduan rimang lirlena tanpa kanin yen tantulus amangku Sang Dyah Utama nalindramu Nalindra mudha wuwuh apa om lihat langening kalengkuan agar pandan muncar tinon lir kekonang om suram sorate ten padang ngasoran macaring ong
Romo Sidam sekaring bawono langgeng senggono persasatku ya dilumaku yang manji peteng kepapak kobur sosro biar padang terawangan bareng panjenengan ingsun nyumurupi marang sowan ning Anoman ning negoring Poncowati Anoman Podorarjo sakraptanira tansah pinaringaning kawidadan ning sami kula sowan kula tebi saking Rubido sinuwun kemareng kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya senggono ingsun nampa akarya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestu ingsun tampanono kula pun dinggo jimat paripindayana ning kasantosan Purwo Madyawusana mara diage matur marang panjenengan ingsun teka sira sowan ora nganti kelawan Kakang Semar Badranaya jimat semban kula pangayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan diwaji mugi andadosna ing kawuningan menapa ing sampun paduka dawuhaken sampun laturaken dhateng Kakang Semar Badranaya namung imanipun nalika semanten wonten mangandika saking Kakang Semar ingkang nglerekipun wonten sambung rapetipun kaliyan pepanggil reruba ingkang dipun suwun dening Kakang Nayantaka. Lho, Kakang Semar nyuwun reruba pepanggil. Wujute apa Anoman? Apa njaluk dipethuk nganggo jempa naja lijolan? Apa dadak dipethuk nganggo kreta kencana? Menawi sampun paduka dawuhaken mriku mboten. Benten menapa ing sampun dipun aturaken dhateng Kyai Semar. Nyatanipun Kilurah Semar mboten nyuwun dipun pethuk mawi wujuding kereta kencana namung bad wonten pamotah saking Kyai Semar. Inggih menika sinten kemawon ingkang saged ngaturaken wujudipun Sekar Tunjung Seta. Katur dhateng kersanipun Kyai Nayantaka, nyuwun sewu sinipun inggih menika ingkang tansah dipun dherekaken dening Kyai Semar ngantos sak puputing jaman sak mangke diwuji. Kunjang kancing langit kelap-kelap watun lir kencang ing risang mawe gandrung senggono wonten paring adaw apa pancen kaya mengkono pamutang Kyai Semar Badranaya mboten badhe sisip pamirengipun ing abdipun Anoman dhateng dawuhipun Kakang Semar Badranaya Lasmono wonten timbalan mara gage maju kadangku Yayi Ngiri Kastubo kalukon laguning lekas lukita linuting kidung katung katereng ngomong memangon manah rahayu ayono tanah kolong Koko Rabu wonten sabdo paduka dhateng rayipun Giri Kastubo Lesmana wonten timbalan usuwe nggone Siadi tansah weladi kalawan pun Kakang nanging sepira gedhene keluputaning pun Kakang nyuwun pangapura kenging menapa paduka paring dawuh mekaten sabab ana pangandikaning pun Kakang kudu sira lakoni menapa Koko Prabu Moro padinen ingkang winastan Sekar Pudhak Tunjung Seta ya Sekar Tunjung Seta ngendi papan tukuling Sekar Tunjung Seta yen to kagunganing Nalindra Suwunen yen to kagunganing Brahmana nyuwuna pidhi panilah kelawan Brahmana mau yen to pancen jagat iki ora ana tukule ndak keparangake munggah ning kayewangan nyuwun priksa kelawan para Jawata menyang endi pernaing papan ingkang winastan Sekar Tunjung Seta prasto dha paduka Kanjeng Koko Prabu kilanono kula nyuwun pamit madal pasilon yayi ndak antu-antu rawing sadyaning negara Poncowati hanggindung Sekar Tunjung Seta nyuwun pamit tambah pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Lesmana Thank you.
palukon lakuning lekas lukito linuting gitung kadung ngatur ngamomong memangun manah rahayu pung senggono kluwonten timbalan diwoji Yai Narpati wonten timbalan Yai Gunawan nggih wonten dawuh kok Prabu bareng mungkur kadangku Yai Lismono melang-melang penggalin pun kakang pindo ninggal jejabang neng tepi ning Balumbak mula kang sangga kuwi senggono sira ingkang dak keparengake nderek kelawan tindak ingsun ya mung negara Pancawati ingsun titipake kelawan sira Yai Narpati Sugriwa apa dene Yai Gunawan reksanan sawetara pun kakang bakal angodo laku ning kadangku Yai Lismono nunggu ning upaya Sekar Tunjung Seta ini ngestaken dawuh lajeng kundur paduka benjang menapa aja mbok arep-arep kundur ingsun durung bakal kundur lamun durung entuk ing winastan Sekar Tunjung Seta kinarya srana pambaya ing Kakang Semar ing ngestaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Senggono kula nuntun timbalan aja adoh-adoh lawan laku ning Prabu Rama Wijaya Lesmana apa dene si Senggono pri ngestaken dawuh sing sorating andam sumulo om Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Raditu billahi robbal alamin islami dina wa bi muhammadin nabi rasulullah la haula wala quwata illa billahi matin amma ba'du. Yang saya hormati Pak Imawan Wakil Bupati Gunung Kidul, Pak Mukhlas Abror, sesepuh Muhammadiyah dan juga sesepuh yang lain yang hadir, kemudian juga Ketua PDM Kota Yogyakarta beserta seluruh jajarannya, teman-teman PWM beserta seluruh jajarannya, kemudian Pak Camat, Pak Danramil, Pak Kapolsek, serta
Pak Mursid, Ketua PCM Umbul Harjo beserta seluruh jajarannya, juga Ibu Kepala P4TK Dinas Kementerian Pendidikan ya Bu ya, Kementerian Pendidikan, serta Ibu Kepala Sekolah SD Muhammadiyah Pakel beserta seluruh guru, wali murid serta siswa yang pada kesempatan hadir, serta seluruh pemirsa wayang yang pada kesempatan ini hadir bersama-sama kita. Sungguh berbahagia pada kesempatan malam hari ini kita bisa bersama-sama hadir di sini memperingati hari ulang tahun ke-53 SD Muhammadiyah Pakel Plus. Saya tadi nanya plusnya itu apa toh Bu? Nah, plusnya itu adalah hafalan Quran. Jadi kalau orang atau anak-anak disekolahkan di SD Muhammadiyah Pakel itu juga akan diajari hafalan Quran, yang tadi yang membacakan yang di depan tadi hafal sudah 3 juz. Nah, di sekolah SD Muhammadiyah Pakel ini lulus minimal 2 juz sudah juga hafal. Jadi ini bagian dari keunggulan dari SD Muhammadiyah Pakel yang membedakan dengan SD-SD yang lain, sehingga begitu lulus dari sekolah ini, insya Allah anak-anak kita memasuki SMP sudah hafal minimal 2 juz. Nah, ini luar biasa, salah satu terobosan dari SD Muhammadiyah Pakel. Kemudian yang kedua, moga-moga ini juga menjadi pemicu bagi SD Muhammadiyah Pakel untuk menjadikan keunggulan di bidang budaya nanti juga menjadi pertimbangan juga, supaya nanti anak-anak juga bisa mengembangkan seni dan budaya yang bisa berkembang bersama-sama dengan pertumbuhan kepribadian anak-anak. Bapak Ibu yang saya hormati, moga-moga acara malam hari ini yang insya Allah juga menjadi barokah bagi kita semua, karena saya tadi lihat banyak bintang juga ada di atas, sehingga tidak khawatir nanti hujan juga, kan meskipun udaranya sangat panas pada kesempatan malam hari ini. Semalam Pak Dalang Seno itu juga dalang di SD, sekarang dalang di SD. Jadi Pak Seno itu sekarang dalangnya dari SD ke SD sekarang itu. Nah, lumayan karena dari Kaliurang dan sekarang di Kota Jogja. Moga-moga apa yang disampaikan nanti menjadi bagian dari pengayaan kita untuk bisa menjadikan kita semuanya semakin mencintai seni budaya kita. Saya selalu ngamati kalau biasanya Pak Seno itu streamingnya lebih dari 20.000. Nah, semalam tuh saya lihat sampai jam 2:30 itu masih ada sekitar 18.000. Saya pikir paling nanti tinggal 5.000. Ternyata sampai 18.000 masih ada. Jadi ternyata orang nonton wayang tidak hanya nunggu limbuan dan goro-goro, tapi sampai akhir. Tapi yang enggak tahu ternyata yang nonton sudah tidur semua, jadi HP-nya yang tinggal anu juga tahu juga, saya bilang. Tapi paling tidak di akhirnya itu masih 18 ribuan. Karena setelah itu saya harus bergegas muhasabah di Masjid Al Jihad yang Pak PDM semalam tadi pagi enggak hadir soalnya kan. Baik, saya kira begitu, makasih kurang lebihnya, mohon maaf, dan monggo Pak Seno ini di kami di Kejibahan untuk menyerahkan salah satu wayang untuk tanda dimulainya pagelaran wayang pada malam hari ini. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanting Betty. Thank you.
badhe kawitan. Kula njung piniji ngandharaken lampahing pahargan titi dalu punika. Jiwa saking kitaling basa karana cupet ing sastra mirangin trapsila amargi kutung ing serepan mugi sangga para tamu kepareng hambedah tangguling jawa niki tampak ing samudra pangsane. Usikum wa nafsi wa ya bittaqwa Allah. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng hamirsani ngantos dumugi babaring lampahan. Nuwun nuwun matur nuwun.
Sasongko kumenyar Rumimpuri panggen tanpa siring lang mamas mas murupe langit Raningrat Pramudito sinau gandingan kula narep uga raning kondo ginepit nang ning budaya luhur mrita dya tapa palupi marsudi teteping dharma ing reh kautaman purakan ing kondo linarik runtuting basa dongeng kula ngemusu rasa ya linarasaya karaos mulat sarira hang rasa wani Mruhing dinulosa rumangsa rumangsani lir jalma ngilokaca jarweh wis rinakup caing carita lo becik wis gemlar jroning pageliran yaiku sejatin amriksani pagaran linggih purwa Surya Candra Darmyang Kartika pinurba kodrating kawasa
Sari Ratri Hangit dari Bawono Purwatekan Duk Sino Gilir Gemanti Eksi Yayahan Dilanto Bumi Soyo Dangu Soyo Dangu Sumunusang Iwang Arko Katon Sumebelak Kenan Kiring Abangis Mujenar Kapar Bawan Nari Sang Iwang Basonto Tanam Tuh Katon Ijo Royo-royo Hamangku Gunung Ingang Biru Moyo-moyo Pujuing Gunung Kenemelan Gendanu Kasir Yang Raban Jono Lenggat Lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tafis dangu selain kawula dasi den rasa ngupaya buka ngarep tegal sawai anglur selur tanpa peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring raja kayane sampeyan ana pirembagan samarwangi Sang Iwarga saya dangu saya inggil katon sunari jagat pus katon melok dening ing kebat papat lor kidul wetan kulon. Sunari jagat kang samrebut biyodo, rebut tejo, rebut kekuwung. Palandhire tatanan ing madani, kekuwung ing praja ing amarta, ya ing Endra Prasta, ya ing Batana Kawarsa, ya ing Cintakapura. Marma ngubur ka 100,000 tan jangkep ketiga. Kulo negara Ngamarta dumadi saking kula puluh bebanjaran. Singasapan toya benawi tinampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapantuk uruting cakrawala, wane-wane cakre ing wisik. Samene kineping jurang corong, kinepung guwa serung. Kinarya susring peksi lawet yang sarang burung. Wonten ugi pasisiran tersasana jembar, kebekaning pasir gumlaring garis pinggir. Tanem tuwa angrembuyung, royo-royo karang kitri. Ruwe-ruwe roning klopo pratodo bimbi subur pasiten mawur sadengati nandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung kebancingan hangrang sang langit linggak-linggok lempeng tu yang mijil saking sendang-sendang wening tirtane iline pinoro-poro palini tinampi waduk bendung-bendung kinaryo hangilini sawah yang pategalaning noro kismo awagal panglain tatanan bebasan tan ono bumi sacengkang kang selo Sadaya tinanduran tantu kang murakapi tandya badhari sirat laring pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinangku pertiwi Patekane nunggu pelawije ngang rembuyung gegodhongane ambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadaya tanku jiwa sinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri Ingon ingon rojo kaya piti win sangsu angrembaka lamun jangaglar ing panggonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandhangi dewi-dewi datan ana carane kandhang nganggo kinancing palang lebet tepi saking tindak durjana cuti samya sayek saka kaptia karya lungguring nusa bangsa tuwi negari ngamarta ana gumimbanging gunung hanggung rineksa mreh lestari run tumurun trah temrah sadya dadi regreganing lingkungan Langkung-langkung lampu to tinaliti. Jalma samo sampet ing sesanggeman, sepen saking tindak sang saya sinang saya, tebing wada winada. Anana mung samajin amatan daya dinayan. Sawiji wujus mapan jati ing jiban. Ing pinaji temah wujud manunggaling cipta, rasa karsa hamba bar karya. Kenging brasake negari ngamarta nalika semana lagi ngancik marang jaman kencana. Panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gede obore padang jagati dhuwur kuku setur tado kuncarane turto kasus reng monco projo lah sinten to bau ing asto besaran ngadil projo ngamarto menang ngucap lo dosa namaning sanoto dosa raning sepuluh nomo mestani jejeluk sanoto prabu sri dharma kusumo Ya Prabu Puntadewa, ya Guna Talikrama, ya Sang Ajata Satru, ya Sang Yudhistira, ya Sang Sodha Dwijakangka. Nata lamun Alendra pepakuning bumi ing hanggung jejegaken kautaman. Risa juga lenggah madaning dampar. Ora mantra-mantra sipating ubathara. Daya Sang Hyang Bathara Darmange Jawantah. Binayang bayang sanggeneng Hapsara Hapsari kawis tinglander mblabar sanggeneng sowaning para kawula nayaka miwapunggawa
Begambir melapar Yaya Samudra datang mau tepi Bila datang kantun sangganing pura anungan tungguling projeng amarto Poro kadang pandowo yang kemung jangkep lenggah Madaning datu loyo Inga kepareng agelah bergagah Yaya prayit nenggewo Menikoto warnani Kadang noto satru yang jodi pati Yang nunggul pawanang Raden Haryo Werkudara Ya Broto Seno Ya Bimo Seno Ya Wijo Seno Ya Sangku Sumo Yudo Ya Sangku Sumo Dilogo Ya Sangku Untu Astrat Mojo Satro Gagapin Dukso Gudek Wok Simbar Jojo Turto Kasinungan Kasekte Linangkung Bebasan Dinata Mendal Jiro Menter Tinumbak Bengkung Sinuduk Putung Milo Datar Mokalamun Dados Beteng Tetanggulan Yang Kewo Projo Yang Amarto Datan kantun pasih banding marangah pandowo Ingin samun keparang lenggah Mari kelukan diuk moko konjeming bantolo Suku janggu tekan dodo Nenggih Radian Harjuno Yeradan Janoko Ya sang kunti di basu Ya sang mahabau Ya sang kaliti Ya dudo keso Ya bambang margono Ya sang suparto Sadro bagus tanpa cacat goyo Tejo pengawak tirto pamulu jenar Kaya kencono sinangling Turta kondang dadi sotaning nalaranging jagat lancuring bawono Datan kantoning kenganjajaring jemenenging sang Werkudara Menikoto warnane wragil pandowo Satuling sawo jajar tuin bimiro tawuraden akulo sadiwo Yeraden pinten tangsen Satro kembar kemanian kembar busono kembar wicoro Receh pangandikane angudanasih pengawak menjangan ketawang Ing jawiander blabar sangganing purana kasambung gantung pasisiran jejel riyel rapat pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo labet kadamul sibo dadak sakleng mangke kawis tinggal rawipun oto agung ing durawati sumawono loto ing manduro dadya gurakapan ing gali noto ing amarto prabu darmo kusumo hanya rengi bendi munyo mangungkung Kacino bilih sanoto rasa medar pangandikan Dadi kumangulu jiling pangandiko sanoto Prabu Puntadewa Ingkang dereng kababaring lisan Tuan sembah niring ulun kapur bari sang murbeng rat
Sretenon ning pase bakan posono maneka warna Peteng Udono Miang Panjra Sarwarukmo Manik Noro Noro Wato Prabanyo kang so merat kenyaring tejo lir ki laci siring ati kekondom re mi inge ka tiuping maruto maruto mando saparan mangambar kumas ong ong
Hiwang Murbeng Rat mugi ngayom ngono marang Projeng Amarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dorowati sarawuh paduka kepareng rayi para ngaturaken pasgan panakrami kunjuk sandhapapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu Dorowati sesemban kula. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangestu kula wayah tur jagat. Nggih, Yayi. Sakanan tong bombong raos manipun ing Raka Indrawati. Dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Ngamarta. Asong pambaginipun Maduka Yayi sampun kula tampi akarya bombong. Birawaning manipun ing Raka Indrawati. Namung kosok wangsulipun kemarin kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka Kunjuk Ngersa Maduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pundi cundhaka panglingga murda. Amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu. Koko Prabu Ndorowati kawula nok-nok-nok ninggi Yayi sampun mboten kirang prayogi pismanipun ing Raka Ndorowati dinten sak mangke menika wonten Projeng Amarta Yayi Prabu Darma Kusuma sumawono Koko Prabu Baladewa sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Datulaya Projeng Amarta Koko Prabu Baladewa. Jagat wasesane Bathara Wayahtur jagat Patik Indra Jala Dewaku. Yayi tansah pinanganing kawidadane ring sambi kula sawanipun ing Raka ing Mandura manggih widodo niskala durga mendhak kala sirna. Namung kepareng ingkang Raka ngaturaken salam taklimipun ing Raka Kunjuk Ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Yayi Prabu Puntadewa. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawakono kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu. Koko Prabu Mandura. Yayi Prabu. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka ing Mandura wonten ing Projeng Amarta dinten sak mangke menika. Yayi Prabu Puntadewa. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku kadura. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang, ora kudu royo. Tak tampa si adi atur bekti kelawan pun Kakang, ora liwat pangestunipun Kakang wae tanpa nono. Ndak gegem dadiake jimat. Kresna kakangku. Ora liwat prayoga nunggur melenggah. Iya, Werkudara, kaya wis ora kurang kepenak. Praptaning pun Kakang ana ing Projeng Amarta dina samengko iki. Apa dine bule Kakangku? Aku ngaturake basaku katuro, bule Kakangku. Werkudara kadangipun Kakang tak tampa, siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ing Mandura. Ora liwat pangestunipun Kakang Janaka, tak tampa. Siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Arjuna ya wis kurang ana kepenak. Ya Janaka. Kaya wis prayoga praptanipun Kakang ing Datulaya Projeng Amarta. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjuk. Kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Nek kula sedewa ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe nggih, kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi andadosaken gugup gagap guragaping manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayoka ing Dorowati. Bilih kelenggan mangke paduka badhe keparang tedhak wonten ing Projeng Amarta.